Oh. Ya, bisa pegang. Dadi tenan iki. Penembahan Dewan Loko Dewa Buddha sajake pancen yo nesu tenan. Rasa semlang terus. Paling pol Kurawa sing dijokke ha to? Sawah dhewe wis didhawuhi karo Bapak Semar nek Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundur negara Ngamarta. Petruk Gareng Bagong tak pasrahi Purbawasesa. Mangsa bara nggone mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ha piye meneh? Nyatane Ndara Werkudara ya ora kersa tenan, nek ora dipeksa. Ning iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis ora masalah diadepi. Kalah cacak menang cacakne mungsuh Salta Kurawa rasa wedi, Tru. Ha iya. Aku ya ora miris kok. Ya ming sak sing tak gumuni kok sing nyambut gawe ming kowe karo aku. Gareng nendi coba petungen. Aja to arep-arep, Gareng ki matane kira, sikile becik, tangane cekot. Kae ki rasah dijak gelut, wis kae penggembira wae. Ngono ya. Sing temandang kowe karo aku. Ya, wis manut pokoke aku mung karo manit karo kowe engko nek nganti ade bali ora bareng karo Ndara Werkudara, ora bareng karo Ndara Janaka, mesti ya bapak nesu. Monggo bapak ki nek duka kaya ngono kae, ora tau nyrengeni, ora tau getak, ora tau paring pangandikan sing akeh-akeh. Ning ming meneng wae. Monggo ya ora pasuryane utawa pasuryane bapak ki ora kok nesu, ora kok mencereng ki ora. Biasa ning atine mesti kagol, atine mesti kogelan atine. Ha iya. Monggo nek wis kebacut cacat atine bapak ki angel. Ha iya. Arep anake dhewe nek wis gawe gelo atine wong tuwa ki rasane bapak ya gelo, awake dhewe ya rasane gelo. Ah dhewe ki anak supaya iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, Tru. Ha iya. Wis tata-tata wae, Le. Sapa sing ketok, sapa sing arep pepalangi awake mboyong Ndara Werkudara Ndara Janaka, rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Wis tak niati tenan. Wis aku ya wis arep niat tenan pokoke. Aku melu kowe, nek kowe niat, aku niat. Nek kowe kendho, aku kendho. Nek kowe wani karo Kurawa, dirampungi wong loro, Tru. Iya. Ning kono 100 e. Lah terus? Ah dhewe ngono to iki. Wong wani rasa hitung-hitungan cacah. Wani ngono wae rasa ndadak hitung-hitungan cacah. Ya nek kono le maju mboko siji nek bareng. Ayo. Modar tenan anake dhewe. Mati diwujuti, Go. Mati mbelani bapak, mati mbelani kautaman ki tumrap aku mati utama. Mati utama ki lawanging swarga dibuka. Langsung mlebu swarga. Kuwi sing ngomong sapa? Kau tak takon kaya ngono kuwi sing ngomong sapa? Lho, kuwi pancen wis ana. Mati nglabuhi kabecikan, mati maduhi bener, mati nglabi wong tuwa, mati nglabuhi negara kuwi cinadang swarga. Oh, nek cara aku ngono. Monggo tumrap aku awake dhewe iki nglabi bebener. Ndara Werkudara Ndara Janaka ora kersa kundure negara Ngamarta iki. Perkarane ora kok ming cilik lho, Gong, ning gedhe. Iki bakal dadi perkara gedhe. Mula awake dhewe mbalekke Ndara Werkudara Ndara Janaka ning negara Ngamarta kuwi tumrap awake dhewe kuwi lelabuhan sing utama. Oke. Ya. Wis diteni kene. Sing gelut pertama kowe aku. Aku manut, kowe manut. Siap. Mengkari sapa sing siap kuwi sing temandang. Ya. Ngono nek ana sing tekan kene, aku sing ngomongan, sing gelut kowe. Lho. Engko bar kowe aku urut ngono lho, ora bareng-bareng ndak rancu. Oh iya. Tegese sing ngomongan kowe sing nandangi aku. Heeh. Ya, manut wae. Lah kalau Gong wis. Wah. Wah, lah wis akeh banget gruduk bleduke kaya ngono kae. Endi? Ha ya apa? Wah, soto Kurawa, Tru. Heeh. Ngarep dhewe sengkuni, tataki nang kene. Tataki nang kene kok.
Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kok sih. Aku ki patih kowe ming kere kok ora basa karo aku. Ming arep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak ming arep nyekel aku to? Ming arep nyekel Petruk to? Ha to ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wit biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya mung aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip iki sing dinteni apa ta ni? Wong urip iki sing dinteni modar. Ku mung kari antri. Oh tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro manungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora sakoke ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong kuwi ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma kuwi brengose ora kaya ngono kuwi. Wis Citraksi, Citraksi dengkulmu. Udu Citraksi kuwi. Weh domonge kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu kok udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kuwi Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Surtayu. Tak ngerti to? Urung. Anyaran iki. Heeh. Wis ra masalah, ra tau teponge kon mala tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Bantangane Petruk ambiar ya. Maju Truk. Aku tak golek es teh. Oh pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk.